gak iso. Wingi aku Ayo. Ndek iki ra joget. Tolong di close up. Aku yang joget tok Ndek. Lah Lah iya yo Ndek ora gelem. Awakmu ora gelem ayo. Nah, wis. Kari manis. Ngene sik napa kok mutah iki lho. Ngene sik. Karine ngene. Gila, contoh. 1 2 3 4 5. Ayo coba. Kari manis, kurang manis, namjai gula. Kene metale barang ku lho. Wes yo wes, dong riko mikir sing guna. Gentenan, ayo. Awas, Ayo. aja ngisi sini grup lho ya. Kaya sing nek TikTok, iki lho barange. Ngono kuwi. Iya. Ayo. Coba. Ora oleh jotosan, padha sindene jotosan piye to? Iki kok sing apik Bu Sendur gitu ya. Apik dhewe. Ayo. Kari, Telu. Telu.